sampe yo. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kala angkana kula labah tresna tatan kendhat saking cup munyer-munyer tare wangi tapateni munyer ayo munyer ang suci kasanya talietaku seleramu nyapa mambu dah mambu. Lah ya sing prat-prat mung sapa? Sampai tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Tiba-tiba